Lane bapak-bapak bojomu kok duwe tentek. Njaluk duit zaman kok ora duwe kae terus ngomel ra karo-karoan. Wong lanang nganggo sak karepe dhewe ngene iki aku ora tau diparingi duit engko nek aku ora masak diseneni ngamuk-ngamuk gek lek blanjani ming sithik ngono lek masakane enak nesu-nesu rumangsane dadi wong wedok ono penak apa piye. Apa yo ngertine saiki aku ndek utange duit kanggo kecekel wong wedok ora mung kanggo blonjo tok. Ngene iki anakku sekolah yo nganggo duit iki mbayari sekolah sangune nganggo iki mbayar TP iki yo nganggo iki. Aku kurang ngalah apa karo ndekne lek ndekne duwe pendapat aku yo manut tapi aku lek duwe pendapat kono ora tau gelem manut. Wong rumah tangga yang mono yah mene kang wedok monggo kalah-kalahan mesti nek ya musyawarah lek ning apa-apa ki dirunding dirembuke sekali-kali pendapate wong wedok dienggo aku ya wis ngalah nganti gelangku kalungku tak dol kae ge jegur sawah jarene kok nek wis panen arep dibalekke nyatane saiki wis panen ya ora dibalekke kuwi lho wonge sing keplok-keplok kuwi lho bojomu nek pas ngono kuwi Pak tenang Pak lek candak sirahe cek azani Pak Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kae